Siti Banggile hadir cak kirim salam kanggo Pak Bayu, Pak Dedi, sak kanca kancane nggih salam teko Pak Siti Banggile. Pak Siti Banggile salam kanggo Mbahno Ruwono sing ana Banjargondang. Iki salam teko ponakanmu Pak Siti Banggile. Mbahno Ruwono Banjargondang mendengarkan. Cak Pur, jangan lupa Mama Mia baru ya. Ya Cak Pur semoga Mama Mia baru. Ya Dek. Was teko iya mabak lungguh madhep karo sila tamani diadep dewi-dewi iya tawake diombe bebarengan Aja Dek. Tenimbang aku
iki dek Iya sayang tak tulungi. aja nganti aku mbok ocapti Asora lu, aku tresno jare. walah iya dek pelasono awak iki dek Kudu tak tangisi ya. aku pengen Pengen apa? kumpul kaya wingi kudu tak tangisi tenan Kok sengis temen hatimu apa dek tanpa dosa ya ninggalake aku. ala kadur Balik nang taline tresno ya aja nganti udar ilang wasna. Aku iki apa dek tukang tambal ban iso begagane lungguh uripe sak dalan-dalan gelek-gelek duit pas-pasan watan cukup kanggo sandang lan tangan. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kandungan lagi apes lesu nganti kroncongan. ma aja dur ma aja dur ma aja dur dur aduh ban pecah wah iki mesti rezeki teko ama jekler ma jekler ma jekler ger ger ban baca mate jek esok rezekine tumpo tukang tambal banjir tumpo rezekine mergo ije esok tak neno jopo bengan ya ampun sing tambal ban gak tambah tumpo kok rezekine lumpa rezekine lumpa pajake yo ngantuk panjake ngantuk pajake yo ngantuk ora ngantuk turu